Rampatke, Cok. Ah, diselamatke. Monggo, Mas Andi TB. Yo. Astagfirullahaladzim. Pamunten Bu Dwi, Pak Ngako pamunten. Ya, oke. Suwe ora jamu, suwe ora ketemu pisan kok yo nesu-nesu. Ora nesu piye? Lah, apa ta? Joget serampat iki sak ramban cukup. Joget serampat tak bosoke ning kene. Walah roh kowe ku bengi iki ganteni gogo, ngerti ora? Kowe kudu paham posisimu kowe iku. Iku masalah internal ora usah mau undat-undat ning ngene umum. Sia-sia iki main ning gone Bojonegoro lho. Rumangsamu kok nyepelekno. Kedung adem duko ngaglik. Hah? Ngerti apa ora kowe? Sik toh, sabar. Ina woha ma'aso. Birin, Wong sabar. kekasing Pak Solikin. Aduh. Kekasing Gusti. Wong nesu bebas rasa dituturi. Tapi kowe iki nesu iki kan enek sebabmu sababe perkarane apa? Dan joget tok nganti telung ramban, kowe sak ramban mestine cukup. Lho, kowe kudune kaya luwih bangga bahagia to. Diluwi kok. Nyun pangapunten lho nggih. Apa-apa ki nek demboe kudune seneng. Nyun sewu lho iki. Kowe bayaran umpama engko diparingi embuh kaloan lek lam. Bangga apa ora? Seneng apa ora? Ya seneng lah. Mangan demboe ditambahi kaya malah seneng wareg. Seneng. Joget demboe kudune malah seneng. Rumangsamu nek ditambahi ku mesti seneng. Lho, pripun toh? Lho iya no. Mesti to matake. Dari tambahi kudu seneng. Kudu matur nuwun. Nek ditambahi mesti Seneng. sampean saiki umpama sunat, ngetoke ditambahi apa rantek sampean. Bojone sampean mesti kecewa ngono kok senenge kok ndi? Kok sapa parake rono tapi yo nyun sewu lho. Iki masalahmu karo Mas Guru. Guru, Tekan babakan internalnya mau undat-undat ning muka umum. Yo, iya. Jatuh harga dirine Mas Guru lho. aku yo isin. Jane kowe ndek perkara apa? Ora duwe perkara apa-apa. Lho, lah ya ora ndek perkara kok iso mok nyepelek ning ini pripun to Mas Guru?
Lho, kok embuh wah nyepele iki. Ya jelas ta, Mas. Jawabannya sampean tidak konsekuen. Aku sebagai dulure lanang sing anyar. Yo, Kuta ganti ya rumah saku. Akhir dagelan pedhot Mas Ari. karena nyon sewu iki BMC komplit lho iki. Dulur-dulur BMC komplit iki. Sampean aja sembrono lho. Mas nyon sewu Mas. Sampean dia perkara ora karo Mas TB. Gak dia perkara. Kok iso mok beda kaya ngono? Astagfirullahaladzim. Roti-roti klemben-klemben. Biyen saiki. Tinggine munggah amben. Gematene ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongi dikenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, masuk. Lah ngene kudu kompak awak dhewe. Rumangsamu. Rupaku lho kaya tungkakmu. Iya to iki. Tungkakmu kaya rupak kowe padha wae to, Pik. Wis. Kowe iki tak ewangi. Iya ewangi, Mas. Lah nek sampean pancen di masalah karo Mas Guru enek sebabe aku gak apa-apa tapi kira duwe sebab kowe digawe kaya ngene. Gelo rasane atuku sebagai kanca. Ewang ngono, Mas. Ora klambe, ora jarik, ora katok, ora kotang. Ayo. Ora wisis ra nggae popo. Ora jare ra katok ra kotangi ra nggae popo goblok iki. Sing cengoh iki kowe. Apa Kowe iki tak belani. ora jare ra katok ra kotangi lho. Parian. Iya ndang. Ora jarik, ora katok, ora kotang. Artinya apa, Mas? Lho, ya urung roh kowe. Urung. Waduh, ora ngelirik, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Aku ya jatuh sebagai dulur lanang nek kowe disuwiya-wiya kaya ngene iki. Kowe ngerti? Senen ono. Ora jarik kita. Ya. Ora katok, ora kotang, Masuk. ora melirik, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Aduh. Aja kono. Rumangsane kok. Sorene iki lho wis rumangsa kowe. Lho kok kete nyonyon pamunten lho, Pak. Kangko alhamdulillah. Anom komplete Pak Anom Dwijo Kangko. Hari ini luar biasa. Betul. Kok iso Anoman manggep kethek wae kok iso rumangsaku. Hari jadi. Hari jadi yang ke-348. Maknanya apa, Mas? Nyun pamunten, kula Nggih. teng mriki Radin Redeg sing mesti. Loh, terdedek. Ora nyono, ora ngira, ora turu ya ora ngimpi. Heeh. Saged pinanggih kalih jenengan. Mm-mm. Kaya-kaya kejugrukan Gunung Sari keluberan Segara Madu, Pak. Walah. Dasar panjenengan nika dalang kondang kawentar tesih 6 putranipun suhunipun pedalangan wonten ing Nusantara nggih menika Ki Supron Suwanda saking Blitar. Heeh. Lho, kowe ku nek ketemu Pak Bupati, Pak Gubernur, Bapak Presiden iso ngelem. Lah Mas Kangko, Mbak Lem ku apa? Piye to iki harga diri? Kuwi nek ning omah dalang nek tanggung dalang ning omah sing ngene live TikTok. Mulane melu ben ketemu kok bangga kaya kejugrukan segara. Mas Kangko ki nyuwun sewu niki acarane napa? Hari jadi Yang ke 348. hari jadi Kabupaten Bojonegoro. tanggalnya pinten? Tanggalnya 20 asline. 20 napa? Oktober. Saat ini hari jadi yang ke 348. artine napa 348? Ayo ku takon kowe. Lho sampeyan ki sing ditanggap larang langsung artine jane tanggapan TB. Kowe iki ning kene mati uripe nderek Pak Kangko lho. Nyapa? Iki dino awak dhewe iki ndereke kalian Pak Kangko. Beliaunya itu sebagai dalang sebagai pemimpin. Oh. Lah nek ning Kabupaten Bojonegoro menika beliaunya Bapak Bupati kalian Ibu Nurul pinangka wakilipun. Tapi nek bengi iki ning Ngaglik sampean melok karo Pak Kangko. Lah terus apa? Lho, paling ora kamu ngajeni lho. Nyapa kok ngajeni aku takon bener kok 348 artinya apa? Wah nyepele iki arep nyepele iki. Apa-apa ki uripmu karo Pak Kangko lho. Bayaran iki melok Pak Kangko lho kowe. Ya ora iso no. Aja ngawur lho kowe. Aku bayaran bengi iki melok lem karo kepala dinas. Mas Kangko ki perantara ibarate Bang Mekar. Wong kene ra melu bayari kok melok kene ngopo? Tapi kan lumantar Pak Kangko telepon dirimu. Aku ditelepon panitia dhewe. Elah. Pak Kangko kok bayari aku, Pak Kangko rene yang golek duit lho. Lha nyapa kok bayari aku? Lah nek kowe elek-elek Pak Kangko kok panitia gelo atine kek ora diparingi piye? Gak malah melok bosok awak dhewe. Nyapa? Lah nek panitia gelo Pak Kangko mau elek-elek hari ini hartabatnya kamu jatuhkan. Ora di bengi iki ra dibayar. Ora dibayar. Nyapa biasa wae? Loh, Tuban adoh aku mbloro lho, Mas. Alah biasa wae. Kok biasa iki piye? Iki wong Jawa ki sing tembung lambene lho. Nggih. Iki kok nganti ora dibayar kowe piye? Lah kok biasa wae no. Kok biasa? Lah wis lunas lho.
Lunas iki omongno ngarep. Lah sampean ora takon. Oh sampean ora takon aku ngandani ya lancang. Sak ora-orane aku ki ning kene pimpinan, ning ngarep dhewe ki mesti pimpinan. Ora beda kaya wong salat. Wong salat ki ning ngarep dhewe kuwi jenenge imam, kuwi mesti pimpinan. Kudu kabeh manut karo aku. Salat niku sing ngarep dhewe sinten? Imam, Gurine imam, makmum, ngarepe imam. ora neng. Ora tau salat ora kok nuturi wong. Ya krek, omahku masjid kowe tau ning omahku to? Nggih. Heeh. Lah kok mahku masjid kok sombong kula kan tanglet sing mimpin salat niku sinten? Imam Imam manggon ning ngarep dhewe. gurine imam, Makmum, ngarepe imam. ora enek apa-apa. Bener iku, bener. Sampeyan nate salat mboten? Salat, Nate nderek kajian mboten? kajian layar. Nglayat. Tahu, Tau melu salat jenazah apa ora? tahu. Salat jenazah sing ngarep dhewe niku sapa? Mayit. Tumon sampeyan salat jenazah imam ngarep dhewe guri makmum maite ning dhuwur genteng. Iya. Durung karuan salat iku panggon ngarep imam. Iya, ya ngene menteleng ya matur nuwun lho tak umpani kok ora ngono. Maksudnya iki ngene ya. Kowe wis diumpani karo Pak Kangko. Sing dikarepno Pak Kangko seperti ini ngene lho. Nek sebagai pemimpin ini padha karo sopir. Heeh, wi, kandhane ana Sopir kundul. iki manggon ngarep, awak dhewe iki kabeh penumpang yoga, sinden, dagelan. Ki kabeh penumpang mati uripe, slamete pagelaran ki ya suksese kanton supire. Lah supire kuwi Pak Kangko, sing ning ngarep ya Pak Kangko. Aja Rungokno kupingmu, Be. Ibarate nek cara numpak bis panjenengan dadi Sopir. kabeh iki dadi penumpang. Tukang son. Lah nyapa kok sampeyan dadi sopir? Loh, dadi sopir kan mengendalikan. Manggone ning Ning ngarep. apa kabeh sopir iki manggon ngarep? Sopir iki kabeh ning ngarep untuk menyelamatkan penumpangnya. Enek sopir manggon mburi. Apa? Sopir becak. Sopir becak niku sopire teng mburi, nek sopire teng ngarep jlungup. Lah ya bengi iki nek goblok mentok aku. Tak gawe ngono pancene. Pripun Pak? Lah kok iso malah arep diyak-yak karo TB. Kowe iki aja ngono lho. Pilanono, Nduk. Astagfirullahaladzim. Ora rono ora rene iki aku kudu nutupi. Aku mergo seragame padha, jarike padha. Iya to, blangkon ya padha irenge, tapi iki dina kowe gundul. Perkarane wong kene iki goleki bahan bibitan kaya dirimu. Bibit apa? Bibit brambang. Kene iki nggon bibit brambang ngono lho. Kowe cuma to sirahku dike bibit, lah aku nek isu nek ra. Ngene, kowe tak omongi nyuwun pangapunten, Pak. Ah, piye, piye? Dina tak belani. Ya. Jenengan barep apa pripun kula matur sembah nuwun pun pinanggih jenengan. Ah, ah. Jenengan pemimpin. Iki perdana awake dhewe ketemu, aku balanono lho, Ndul. Dalang ki rekoso. Eh. Bapak Haji Sukron Suwondo, sak isone sukses duwe turun apa kuwi dalang-dalang kaya Pak Kangko, kaya Pak Cahyo Kuntadi. Kuwi mergo bebane berat, Dik. Bebane abot, rekoso dadi dalang kuwi aja sembrono lho kowe. Dadi dalang kuwi apa? Rekoso abot, ora mok mikirke paklirane tok, ora mikirke sanggite tok. Kupingmu rungokno, Be. kesuksesan. Rungokno dalang ki abot. Apik eleke gumantung dalang. Wong dalang ki rekoso. Kowe nyepelekne aku kualat lho kowe. Mboten dalang niku abot apa enteng? Ya abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Lho, Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Lah ben bengi sik tanggapan ngomongnya abot teko kene ya ora usung-usung debok lho. Karek mek dok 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 dok. Oh, 70 yuta. Dok dok dok. Oh, 80 yuta. Abot kondi, Ayo nek malih goblok mentok aku ki. Maksudnya abot tanggung jawabe iki lho. Tanggung jawab ki babakan apa? Lho, apik eleke kabeh ki gumantung karo dalange utawa sutradarane. paham ora kowe? Pak Kangko piye carane ben bengi iki iso nguripi pakliran iki Pak Kangko tugase ngono. Ya ora iso sing nguripi ya Pak Kangko. Lho, Pak Kangko anane sukses kabeh sing miwiti Pak Kangko sing iso nguripi ya Pak Kangko. Sing nguripi kuwi tukang diesel. Dajal nek ana tukang diesel, son ramuni lampu ramekan, apa iso ndalang sampean? Dadi sing luwih penting, Sing luwih penting diesel lho, Pak. Pripun to, Pak? ya ora iso. Ora desa sing penting, Ya sinten? sing dodol solar. Lho, iya sing dodol solar. Oh. Lah nek tukang diesel ora nek solare arep dicopno apa? Arep mau uyuwi apa piye bahan bakare? Sing penting ora bakal solar. Apa? Gusti Allah. Lho. Ayo, ana bantah apa kowe? Ayo. Ya wis entek tekan ngono. Alah. Niki niku hari jadi Kabupaten Bojonegoro yang Bener. ke-30 348. mapan teng Desa Kedung Adem Ah. ingkang dados
Pak Lurahipun Pak Agus Hari Purwanto. Betul. Kula diucapkan terima kasih kepada Pak Agus Hari Purwanto, Kepala Desa Kedung Adem. Wong jenengan mboten apal daerah mriki lho, Pak. Apa iki? Kula niki mun apal teng Kedung Adem niki. Kowe tak tau apuk lambemu. Aku rene iki wis ping pindho iki. Lah lagi ping pindho jenengan ngerti dusune teng Kedung Adem pinten? Heh? Dusune teng Kedung Adem pinten? Ya ngerti ku ngon ngaglik tok. Ngaglik tok wae kok sombong. Lah kula nembe seping pisan iki ra umuk lho. Ramuk piye? Kedung Adem niku terdiri dari 5 dusun. Apa? RW-ne 7, RT-ne 40, jumlah penduduknya 6.744, rondone 529. Rondone tau kemen. Ku sampean rapal lho kok ngeyel. Kowe tekan rondo bareng kok yo mok ketut-ketutne. Lho ben tak jelasno nek aku pancen apal. Lho, apalo sak apal-apale tapi rondo iku mbok aja disangkut pautno toh, Mas. Lah ngopo lho? Rondo ki wis ra duwe sapa-sapa. Uripe iki aja digawe gelo. Nek kirane wis ora tresno mbok didelehne nggone balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Lho. Sik toh, lah kami tuane sapa? Ibnu to. Kami tuwa ngene kok iso kaya ngono kuwi. Pak Agus matur sembah nuwun. Ah. Kula kali Pak Agus niku kanca kental, Pak. Weh, karo Pak Kepala Desa? Ah, kanca Sing pidato sore mau. kanca Facebook. Weh. Niki malah Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Pak Weli? Pak Weli niki nggih rencang kula. Asma Kinarya Japa Weli. Weli artine? W niku saka buke, li saka pake. Pedhak. Kowe kok ngawur omonganmu. Kok malah saya rusak. Lah Pak Agus kalih kula niku nyuwun sewu dados lurah teng Kedung Adem hanya nembe 1 periode. Satu periode. Kalih kula pun kewentel. Weh, kanca. Nggih, kula nek teng Kedung Adem niki panggih Pak Agus mesti dicak munyer-munyer, Pak. Heeh. Teng Mawon kali teng Gandui ra tau mulih bukan kali Pak Agus. Sik. Kuwi lan nggon lokalisasi lho kuwi. Heeh. Jenengan ana nesu ngapa? Lah kowe rono ngopo karo Pak Lurah iki lho? Rumangsamu Pak Lurah teng nengot tumindak negatif. Loh, lah kuwi nggon Nyatane rono. Teng mriko niku nyuwun sewu panjenengan pikiran itu harus positif. Jangan menuduh Pak Lurah kok sobone nggone mawot karo Gandui ngopo. Kuwi nggon ngono kuwi lho. Pak Bet. Agus itu di sana memberikan sosialisasi Oh. bahwa di Kabupaten Bojonegoro saat ini harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Wah, hebat. Bojonegoro wis ra ana komplek. Bener. Mergo sakniki zamane online, luwih cepet. Regane Sik. cepet. Sik kowe ndek kapan ke tau ketemu aku jare tau liwat ning nggon ngarepe nggon komplek kuwi tau disemoni karo gegeke. Piye? Kula mlaku sore-sore lah kok disapa karo cah wedok rambutnya dawa bar keramas. Bar keramas baratus. Nggih. Mas Tanjung Perak kapale kobong. Terus? Monggo pinarak kamare kosong. Masa. Kowe lek seniman ngene kudune jawab ya. Nggih. Kok jawab? Terus Ya, tak mangsuli. jawab. Heeh. Nggih, tuku duku katutan meriam. Heeh. Mangke kula mriku kali lek lam. Hei! Kok rono nel. Lek lam ten mriku survei minyak. Oh, Surya. Kowe aja sembrono lho. Lek lam iku suatu pucuk pimpinan lan bedane kalih beliaunya Pak Kangko. Heeh. Sing duwe Gandul rasa. Pak Lam SMK Gama Mbah Lam. Kowe kok iso mok sewiyah-wiyah. Wong tua ki paling ora kudu diajeni, kudu dihormati. Wis ngerti, Mas. Mergo awak dhewe sebagai wong nom kuwi kudu hormat karo wong tua nek pengen pinter. Mergo Betul. wong tua kuwi luwih pinter kudu diajeni. Apa-apa nek tuwa kuwi kudu diajeni. Nah. Tur apik mesti. Jare sapa sing Tuntunane mesti becik ora ngerti. Griyane Mbah Lam ukiran. Lek Lam ki lho, Heeh. griyane ukiran, omahmu ukiran to? Jare sapa? Lho, aku tau mampir nggonmu saka ukiran kok ngisor. Ya dipangan rayap goblok. Pangan rayap ukiran. Tapi yo rasa sewiyah-wiyah karo suatu pucuk pimpinan wong Ah, ah. tua kados panjenengane Lek Lam. Sepuh kuwi asepe ampuh. Lah, Apapun itu nek tuwa kuwi mesti apik Wis tur mesti apik, becik. pinter. Nek kowe wong nom pengen apik, pengen pinter kudu ngajeni Lek Lam. Lho, iki lho anake Lek Lam. Saking Pak Weli matur sembah Oh, nuwun Pak Pak Dinas. Weli. Wah. Magrib ayo padha nyangking ember menyang kali nyangking ngotimbo. Terus Apa? Mumpung saya urip sregepo nyawer insyaallah sampeyan mlebu swarga, Pak. Nggih. Pak anggota DPR Pak Tekno swarga apa ora iki? Nek pengen swarga ya nyawer kene. Kok iso rono iki lho seniman jatuhnya di sini. Heeh. Nyuwun sewu niki. Apa? Kula urus. Jenengan mau
Sanjang nek sing tuwa niku luwih apik timbangane. Iya, sing enom. Tenan kuwi. Apapun itu sing luwih tuwa kuwi luwih apik timbang sing enom. Durung karuan lho, Pak. Durung karuan nek sing enom niku luwih elek, sing tuwa luwih apik. Kok iso? Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Ngerti. Niku enom napa tuwa? Tuwek. Puntadewa Enom. apik endi Sengkuni kalih Puntadewa? Lah iya. Yo apik Puntadewa. Lah ngono kok jare apik sing tuwa, sampeyan jane dalang ngerti wayang ora? Pak Kang kok jatuh neh iki. Ngene lho. Pak Kang. Sampeyan niku ngendikane dirungokno tiyang kathah lho. Aja ngekeki falsafah yang menyesatkan. Kok sing tuwa luwih apik timbangane sing enom. Sing nggih contoh aja wayang panganan lho. Contone napa? Panganan. Wis tau mangan buah to? Pun. Pelem. Wis tau mangan to? Pun. Pelem kan nek tuwa, Legi, nek enom, kecut, salak tau mangan ora? nate, Salak kan nek Nek tuwa. tuwa, legi, Nek nom. nek enom. cepet. Apa-apa panganan apa wae. Kuwi luwih enak sing tuwa timbang sing enom. Lah kuwi lho. Niki pun Pikir iki ning panganan, aja ning wayang tok. niki pun pasti. Pasti. Yakin. Salaman sik. Ah, Panganan apa ae nek tuwa luwih enak timbangane. sing enom. Kula tak takon nggih. Pangan apa? Jenengan pun nate maem jangan bung. Ya tahu, wis seneng aku kok. Pun nate nggih. Wis. Jangan bung niku ndamel saking napa ya, Pak? Ya saka pring enom, Sing digawe pring nom napa pring tuwa? pring enom. Lah nyapa gawe ora saka pring tuwa ben nyogrok cangkem pisan. Ya ora mesti aku sok seneng sing tuwa, sok seneng sing enom. Wah, nyuwun sewu. Ya ampun niku to, Pak. BTB. Aku gek ewang ngono, Ndul. Iki mesti konsepmu iki wah iki ning panganan yo gak pas. Ah. Perkara wayang yo kalah. Kalah. Kudune konsep pemikiranku dirubah. Piye? Ning gone barang antik. Lah iki lho. Apa wae barang antik saya tuwa saya larang. Betul, wayang iki lho, saya lawas, saya larang. Leres Barang antik. gamelan saya tuwa saya antik saya larang. Kayu jati saya tuwa antik larang. Emas-masan saya tuwa ya saya larang. Iki lho monggo patokan wis mesti pas. Dadi nek tuwa iku luwih larang timbang. Luwih larang timbangane sing nom barang larang kuwi mesti apik. Ngono lho. Kowe malah ra tau ning mawot karo ning gandhu kok. Kono sing tuweke malah ra payu. Sing nom ki malah larang. Nek kaya ngene iki larang. Oh, iki murah kita sih. Kok iso malah dicokno ning gone mawot karo gandu meneh lho. Wong kok iso rumangsaku. Ingkang wigatin nderek Gandum ndedonga juga, Pak Kangko. nggih. Heeh. 3, 4, 8 merupakan angka yang istimewa. Asing angka Aja istimewa. sembrono lho. Tiga, Iso gelar, kudu kudu iso iso nggulung, iso buka. Kudu iso nutup. Kowe kudu ngerti karepe tenan aja sembrono lho. 3, 4, 8 nek dijumplah. Niku 3 tambah 4 7, 7 tambah 8 15. 15. 15 niku tikus, Pak. Golek togel, jangkrik dirungokne tenan. Maksudnya napa? Kuwi 15 kuwi apa? Tikus. Lah nek 12. Jaran to, Mas. Oh, nek 23, 23 ya kethek, nek 32. ula. Nek selikur. Selikur mawot, Pak. Kowe kok iso roh? Aku biyen pengepul iki tak Pak Polisi. Apal aku. Pak Polisi. Aku ya wis mulai apal lah, Pak. Sithik-sithik. Apal lho. Engko nek ra ngono aku dipecat neh. Iya. Maksudnya 3, 4, 8, 3 artinya landasannya 3 Bojonegoro. Apa itu 3? Agama, budaya, dan negara. Buh. 4 itu artinya 4 itu kiblat. Kiblate wong urip, kiblat 4, 5 Pancer. Pandowo. Pancer sampeyan. Sampeyan ku jawab banter salah. Umume kuwi kiblat 4 5 pancer. Pak Limo niku Pandowo, Pak. Aku ngerti, sing tak omong iki kontek iki kiblat 4 ora perkara wayang. Lho lah nggih kula kiblat 4, 5 Pandowo utawa Pancasila. Kok pancer? Sampeyan niku Kuwi jenenge ilmu Jawa iki kok iso. Ki 4 artinya kiblat 4, 8 artinya dengan landasan Pancasila. Insya Allah di hari jadi Bojonegoro yang ketiga 48
tidak meninggalkan agama, budaya, negara dengan satu kiblat, satu tujuan dengan landasan Pancasila. Bojonegoro menjadi Bojonegoro yang makmur, bahagia, rakyat sejahtera dan membanggakan. Amin. Alhamdulillah. Nah, Niki kula nggih nderek urun rembug, Mak. Apa, Iras pantes klusu-klusu meludu. Nggih, nggih. Kula tinimbalan dateng mriki sarengan kalian panjenengan. Niki pentasnya dateng ngaglik. Ngaglik. Ana kirik gejeglong. Muga-muga wong ngaglik rezekine saya gumolong Allahumma. Amin. Wong jenenge seniman dagelan derek parian. Nggih, no. Supayane saged ketampa kepenak dirungokne ya saya kepenak. Heeh. Ana apem wadahi tampah. Apa kuwi, Mas? Wong kedong adem muga-muga tambah berkah Allahumma. Amin. Mangan apem campur sayur. Apem Muga-muga, campur sayur. Nggih, masyarakat Kedung Adem panjang umur sedaya. Lho, aku parian ditampa didongakne wargane ya padha seneng. Pak Kangko, ndonga nggo parian ya ketampa padha seneng. Ayo ganti. Iso apa ora? Ingangi senane maido. Tuku meriam warnane loreng. Apa kuwi? Lek lam kula rokoke dereng. Kok ro. Wong kabeh wis keduman, aja nyepelekne lek lam lho. Lha apa, Pak? Rokok wis didumi, panganan disediane apa-apa ana. Wis ora kekurangan. Mboten nyuwun sewu lho. Kenapa kula kok parian ngaten iki? Kula niku mung benerke panjenengan kalih gandul. Lho, kok sama bener nih gitu? Kowe mau parian gawe Parian nggih pantun. donga gawe parian. Pantun, iya. Rumangsane napa bener donga ndamel parian ngaten iki? Ya Ya bener no. Lho. Napa enten alim ulama, para kiai, para ustad ngomong kowe nek ndonga gawe pantun, enten sing ngendika ngaten niku? Ya ora enek ning pejabat-pejabat kan cok nganggo pantun sing keri-keri supaya ki tambah mengena ning masyarakat. Itu hanya untuk bercanda tapi bukan untuk buat berdoa. Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok iso bingung? Lho, saniki nek ndonga ndamel pantun, imam teng masjid napa mboten bingung? Piye? Wayahe mimpin salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas. Niki salat bare jam piro? Pun jenengan pikir. Niki pripun to, Donga Pak gawe Kangko? pantun. Lah iya. Donga niku sing bloko kemawon masyarakat paham, malaikat nyatete ora bingung. Lah terus dongamu piye? Nggih muga-muga warga Kedung Adem khususipun warga Bojonegoro insyaallah pinaringan tentrem rahayu, cedhak rejeki adoh bilahi, slamet donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Donga tuku apem duwe tampah. Wong mendem mesti mlumah lho apa iki. Sik to, Bi. Kok iso. Kowe mari kaya ngono, awak dhewe iki ning kene iki kowe iki tak elingne ya ora kenek. Apa? Rekakmu nuturi, tapi kowe dhewe lo ngelingno awakmu ya ora iso nyun pangapunten. Omong ngono, omong ngono. Kowe iki Pinteran duwe geleng. dulur, iya ta? Duwe dulur lanang wedok, kowe iki sebagai kakang barep. Bapakmu ki wis ora ana lho. Lah ngopo? Bapak Sandirono Menying, Oh, dagelan iya. kondang senior, panjenengan gadah rama, Ya. tesih sehat seger waras. Heeh. Paling ora ki ngeki conto ning gone adi-adine, lagi menehi conto ning gone wargane. Paling ora omah ki dipadangi dhisik, lagi madangi wong liya. Lah salahku nggo ndi? Ya tetep kleru wong jeneng wong tuwa aku winginane ning gone makam Tuban kuwi makame wong tuamu suket jembrung ora tau mok tili ora tau mok sekar. Lho sak taun pisan. Lah, setahun pisan mawon kleru, Pak. Lah iya. Nyekar ning gone Sandirono bapakmu jenenge Menying. Lah kok sing mau sekar ning siseke jenenge kok iso Siti kuwi sapa kuwi? Kuwi anak durhaka. Jenenge ya kualat kuwi gak nyoto ning gone adine sing apik. Nyekarku kleru. Kleru. Sing kuburane pakku Pakmu kene. ki ning kene tak tutne Pak bodo-bodo. Ah, iya. Menying Sandirono. Lah kok malah sing ditangisi iki Siti. Nyekarku jam piro? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Lah kok iso dolanan ana hubungan apa? Lah gendakane ta Mas gantungan. Lah kok wis ora ana kok iso gendaan lho Mas. B. Lek lam ki ora kena disenggol. Kowe kek rokok mburimu lho. Oh. Apa kowe? Jar aku ora melok-melok. Mas guyon Mas niki Pak Carik, guyon Pak Carik niki. Pak Tarik sapa? Pak Carik David kene iki. Oh iso.
Gaul ya. Gaul. Pacare David. Matur sembah nuwun lek lamah sampean jenengan niku napa teh? Oh, asli Jakarta, Pak. Iya. Oh, pancen biyen iki ning gone Jakarta. Iya, nyuwun Ning gone sewu. minyak. Nggih, mau mlebet teng mriku matur suwun lek lam sampun diparingi panggenan damel dandan. Iya. Daharane Komplit. banyu mili komplit, maem komplit, aqua, teh, kopi, cumepak. Ya. Ono Seneke ana jenang, ana lemper, Bener. klengkeng, bolmu insyaallah komplit kabeh, Pak. Apa to iki? Omongan kok pating pecotot. Apa to? Bolu. Kok bolmu? Luwi Jakarta nek bojonegoromu. Lho. Lu gue, bolmu bolku, bolu bol gue. Wong kowe ora tau ning Jakarta. Kuwi jeneng panganan ora sebutan. Jeneng wong kok iso. Lu iki Jakarta gitu to, Mas? Ya. Lu gue. Ya, Dadi bener. bolu bol gue. Jakarta nek bojonegoro bolmu. Apa kamu sudah lama di Jakarta? Lah gue kan sering kepanggil sama Pak Lim Loh. di sana. Pak Lam. Pak Lam. Ai jadi Mas. Oh, Jakarta dadi Jakarta. Nah, nek Pak Lam dadi Pak Lim. Pak Lim. Nah, terus? Lame di sana. Lame. Berapa hari? Oh, gue hampir 1 minggu di sana 3 bulan. 3 bulan. Ye main dong sama Pak Kangke. Kangkong. Ai jadi Loh, goblok. tapi nek jeneng ya aja dibasakne. Kok iso. Gue di sana sebetulnya atlet, Pak. Di atlet. Jakarta. Ape aja. Ikut PON. Wah, pekan olahraga Ya, nasional. atlet Atlet apa? karate, pencak silat, gue di sana Pencak silat. jadi Loh tapi wong kuwi ya aja Niki, dibasakne. anu, nyuwun sewu.